Thank you.
Alhamdulillah, alhamdulillah ngiring diwene terang. Senajan to mendung rada di ngopo sing penting mambai adem, mambai sasono dadi. Dadi sigrak. Walah alhamdulillah lebon iki awak dhewe sarombongan sosowan nggone Bapak Widodo. Nah, Bapak Widodo menika kagungan kersa netaaken kang putra. Mugi-mugi wae kang dipun netaaken dados sapa mudha. Ahmad Ramadan. Alhamdulillah Ahmad Ramadan. Mudah-mudahan menjadi anak yang sukses, anak yang soleh, amin. Anak yang berguna bagi nusa bangsa agama dan negara. Amin Allahumma amin. Mau ditakake Bu iki wae Bu. Mau dikes napa dereng? Mengen dalu. Mengen dalu ya. Muga-muga selamat. Selamat tanpa ribet, wilujeng tanpa tanduk. Rayu Widodo tanpa Widodo, amin Allahumma. Bapak Widodo mudah-mudahan anggenipun kathah damel tumandhut berkah saha ngayah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sedaya kru ingkang nyambut nyawiji kaliyan seni bareng sangga sedaya mugi-mugi tambah sukses. Amin. Tambah lancar tanggapanipun. Nuwun sewu Bu, iki bareng saking tebel Bu. Saking Jogja. Sanggar Semo Budoyo. Saking Jogja. Jujuk saja. Jujuk saja di rumah anak Bapak Moro. Alhamdulillah. Aku lagi tumpuan ini di buahnya kok cewek. Ayunya kau pur. Orang apa-apa. Hei, kau buka. Kanan. Lah kok mbok kembang kaya ngono. Lanang kok rambutnya dawa. Lah eta pupuran kaya ngono kembange yo kaya ngono. Tak kira wedok emang. Wes mbak edok dijak aku ngono mbak edok ambil tangane dijak. Sampe tuh mbak edok sik. Nah. Ya kabeh-kabeh dijajahi ombe akeh. Bakal keseruane. Bakal ambil promosi Pak iki. Rajin. Dulu. Nah, ganti lo, nah itu anak tenan. Orang popo kita berdiri gocangnya seni. Orang Wahyu Singo Yudo ya no, Sanggar Singo Budoyo ya no. Nah, sembangi sopo jadi rukun. Amin Allah. Nah, ini pilih karet kamu. Buat apa nih? Iya. Karet muagro ya kayu ayu ini. Latihan terus saya raja aja. Yo tak popo yo. Sendi sih. Sen kiri siapa sih tujuh sih? Heh? Sen lembu itu gudina naik. Sen dhuwur sih wilo sen tengah. Ya wes sen kiri sih ae. Sen dhuwur. Sen kiri sih. Itulah ya cah yo. Monggo cah dilanjut cah dilanjut. Sakarem. Sakarem. Heh karek kowe yang tuh taboi karek kowe buat taboi mending. Heh tak cili tak kau itu sih. Tak kau nih. Gajal, Sabar. Iki generasi penerus. Jarang ana cah cilik gelem latihan ini jarang. Alhamdulillah. Sing gede-gede iku kalah ampek cilik iki. Kalah ampek sing cilik-cilik. Inilah tenang. Masalahnya apa? Wah, lah kowe macam-macam cah iki pengen kabayaran to. Anake bose. Jajak delok, Cek. Ora jauh sik iki. Wah, lah. Halo, kok udah mundur?
Yo, peti. Oh, jauh peti tak? Iku berlama yo, dari yang. Alah, tadi begini ya. Orang mentolong di aku begini. Hah? Eh, yo, orang apa bos? Kira sapi. Tapi sip, ya wes dilanjut. Lemari api mana? Ada ayo lemari api mana? Bosnya dulu yo. Orang mentolong apa yang melono? Orang mentolong. Orang apa sih? Guri lo, cek. Lor. Gajah di dulu, cek. Kayak tak boyang banyu kayak mantap. Thank you.
dunia ya siapa kan? Dunia kocok dunia kan? Siapa lah? Nah, apa-apa, langsung aja apa-apa. Mertok kahanan. Maka bimu mertok kahanan. Nah, ya. Lanjut ke gua ya. Si gerampe kakak pari basan, kaya kejibalin matang. Ono satrio sakembaran. Kandang penganggulnya sumping, gading, gajah uling, kuluk, kain doro. Apa itu sih gak dipiang beli teman pisau dolanan lagu itu sabut aja gunung jukur sabut aja sepuluh asa sabut aja bokong jalan melayu ngobat mabik uang lekat jauh gabah dan teri kripe gegang rojo si keedeng sing penting kodoh rosa tapi yang mergo kahanan nengetan balinnya ngulon lewas datang orang sido nonton mergo ngerui gabah ngerui damen Neng itu bareng ngawar, saya kira kumpul, sesok yuntah ngawar, dan jantung lorotmu! Yeah.
Oh.